Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya penelusuran ke tengah hutan Jombang ya. Jadi saya ini diantar oleh mbahnya, sang keturunan Majapahit yang masih ada sampai sekarang ini. Jadi di sini saya ditunjukkan tempat-tempat yang mistis peninggalan zaman Majapahit dulu. Tepatnya berada di hutan Jombang. Batunya aja seperti ini loh. Ini enggak tahu kayak pusaka Semar mungkin. Bisa juga ini pusaka Semar. Ketemu ketuk ae. Wong banget nang dhuwur kuwi lho. Ketuk kaya gong kuwi lho, tapi nang jero lemah. Oh. Nang jero lemah. Ketuk niku napa, Mbah? Ketuk kaya gong biyen jaman biyen gong. Gong. Oh, gong. Gong. Gong jaman Majapahit nggih. Iya. Majapahit. Jaman Majapahit kan gong. Nggih. Jenenge ketuk. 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 Sing kena ketok iku ning dhuwur. Nggih, nggih. Tapi ning jero lemah iku ya dibongkar. Tapi nganggo alat magnet iki lho jaman saiki. Oh, sing titit-titit iku nggih. Ah, sing titit-titit iku kena. Oh, alat detektor. Asine wong telu. Bali mana ana wong 10. Oh, ngoten. Ya, iki pas dhuwur iku. Ada manuk. Berarti burung. Oh, ada burung manuk ini. Wah, apik sekali. Ah, istana. Tapi ini setelah air surut. Lho, iya istana iki. Manuk. Ini. Manuk. Iya. Masyaallah. Kaget aku. Mbah, berarti ten mriki riyen niku jejake Majapahit ten mriki, Mbah nggih? Nggih. Sekitare niku saniki dipadosi mawon kathah niku mas niku. Niku wit-witan ponang niku nggih regine nggih. Larang niku ponang namine. Ponang iki wetengan iki. Nggih, nggih. Berarti godange emas ten mriki, Mbah. Nggih. Godang emas niki. Oh. Sak mriko kok. Pokoke sang dhuwur niku niku dijajat yang pundi mawon. Ngoten. Kuwatah niku mbeca sepeda motor niku lho. Ngaya emas ya. Ya. Berarti godange emas, godange pusaka nggih. Pusaka. Oh. Ya pusaka ya iya. Pusaka ya ana. Biyen aku ya ketemu ning kono. Aku nggawe janji. Neng daerah blok nang dhuwure watu. Nggih. Pas aku nemu pusaka, tak taleni aku duwe tak anune angen-anganku awak dhewe nak mbok kekno aku tak gawa mule nak gambok kekno balika. Cancangane tok sing iji. Oh, pusakane ilang. Oh, ilang ya. Ilang pusakane. Bapaknya ini nemu pusaka dicencang di tali, Pak ya. Tapi tidak ilang. Tetep ilang. Tak kira-kira batinku dhewe nak sampean kekno tak taleni menisuk tak jupuk. Nah, dong isu tak golek wis gak nek karek tangkange tok. Masih ada itu, Bang. Nah, niku pusakanya, Mbah. Iku iki lho, nah. Lah. Yo. Ha iku lho. Nggih. Mantep yo. Kuwi. Sing dhuwure wis ketemu ketoke, ketemu gong iku lho. Oh. Gong. Sampe nek ero nek wong golek emas sampean takoni kan kok teman-teman nak nemu ning kono. Nggih. Berarti godange emas, godange pusaka. Pusaka. Nah, masih sering kuwatah sing angsal ten iki kathah niku. Dan ini kan pedangnya niku mboten kenging dibuka ta mbah niku. Mboten angsal niki lho Mbah, niki sing pedange niki mboten saged di dicupuk ta Mbah niki. Mboten saged. Nah mboten pedang iki. Mboten saged niki. Lah niki pedange kan masih menancap. Mboten angsal. Pedang opo rek? Wah piye? Berarti ya pedangnya ya. Pedang agak puspa ya. Lah iki. Lah niki lho Mbah pedange Mbah. Dipetel wis gak oleh. Cek sapa ae soal ketungguan kene sing nunggu kene. Oh, yang nunggu sini ya. Ha. Dadi ora oleh dipek. Niki naga puspa niku, Mbah. Iya. Heeh, kuwi naga puspa lho. Oh. Iki dipek gak oleh iki. Nggih. Oh, iki wayah dipekno. Nggih, sen niku, Mbah, pedange. Ha, iya lah niki. Ha, nggih. Lah niku. Iki pedang iki. Oh. Lah iku pedang, tok sapa ae sing sampe gak oleh karo anu kene. Ngoten nggih. Tetep manjinge ning kene iki. Oh. Ora oleh sing anune sapa-sapa gak oleh. Nggih. Dan ada puspa. Berarti niki sanes tempat sembarangan, Mbah nggih? Nggih. Desa Bluwek ae. Nggih. Desa Bluwek niku cek apa mawon. Ten mriki jelas nek kebluwek. Kebluwek napa? Kebluwek niku asine ngombe banyune ya jarang iso mule. Kerasan ning desa Bangka. Barang sakral. Oh, sakral ya. Tidak boleh aneh-aneh di sini. Cek wong ndi ae? Awet to biyen. Nang kene iki wong Brangkil akeh wong sengkan. Wong Madura. Wongan akeh sing nuk kene. Polane ya ngono ya ngombe banyune iku mang. Sejarahe bluwek banyu bluwek. Sak kabehane nek ngombe iku tetep gebluwek. Sampai perhutani Pak Sinder kuwi ora wani nggawa banyu saka omahe.
wis roh sejarahe. Ngono lho. Dadi ora wani ngombe banyu kene. Mbok Pak Rasa, Mbok Pak Sopo sindir. Okay. Perhutani. Asper lho. Oh iya. Mbak berarti niki pedang naga puspa niku bage. Lho, mboten saged dicabut e. Ora oleh. Bisa kan. Wis gak oleh jenis pesakam niki. Sampamu enten saged jabut niki enten pagebluk mungkin. Ya, iku. Iki berarti damel jaga desa mriki paling nggih. Berarti ini pusaka desa, Kang. Pusaka desa. Pusaka desa. Sejak Majapahit biyen niki. Iya, sejak Majapahit. Peninggalan leluhur terus yang menjaga desa istilahnya itu pusaka desa di sini. Iya. Cara ngono apa ning aran niku? Wong biyen ning aran niku apa niku? Digawe ngono ka lho. Sikep desa. Berarti ini sejak Majapahit, Pak ya pusakanya ya. Heeh, no. Iki ya anane Majapahit biyen. Oh. Sejak jaman Majapahit. Dadi sak awet terus saiki gak oleh dipek. Cek sapa ae ora wani. Eneng anu niki ya wis kabur. Ini pusat ambles kadang dia jadi ini, tapi tidak semua orang bisa melihat loh ini ya. Ini tadi dibuka sama mbaknya. Ya karena kita kesini loh, sama pawangnya. Jadi kita dibuka jadi bisa melihat. Posisi menjadi batu ya misalnya. Menjadi batu loh. Pusakanya juga gudang. Seperti ini pusakanya. Coba kita naik. Bisa dong. Sakit naik lagi, Bang. Bisa munggar ini ya iso. Nggih, monggo, Bang. Berangkat dhisik. Nggih. Nggih, Pak. Aku tak berangkat. Nggih, tak berangkat. Tak berangkat mulane dhuwur. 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 Ada yang preset, Bang. Lah iki kasih contoh riyen, Bang. Ya, iki ono anune iki. Lah iki zaman nggih. Lah. Lu nggih. Iki sekitar iki ono anune iki. Nggih, sik coba niki yo. Iki Kang Nisor sampean kayak bangunan apa Kang? Kayak candi ya kayak candi biyen ngono soalnya kayak enak relit ya heeh nek diteliti ya bener iki peradaban kuno Majapahit ya enak nuk kene istana iki jelas jaman biyen iki istana stalaktit jare biyen iso api ya iki anu ning biyen keraton Majapahit keraton Majapahit kadang anu ning biyen iki pun kayu wis jadi fosil lho. Iki asale kayu tumbang ratusan tahun yang lalu, ribuan tahun yang lalu. Pohon tumbang. Kok ada pusaka, Bang? Baik, oh iya. Ya iya itu pusaka ben kayu iki. Terus dadi watu. Terus ini juga pusaka ya kelihatan ya. Iki lho. Iki lho, Rek. Iki lho, Rek. Kok iso batu ngene iki ya? Loro. Kayak bagong. Oh, ini, Bang. Ini. Sampai pusaka apa ya, Bang? Pusaka iki ya pusaka. Oh. Nah, iki lho. Iya, iya. Iki ana pusakane. Lho, ya Allah. Tapi yo gak oleh sing dipek iki, pokoke sing sekitare nek kene iki gak oleh dipek. Wong pusaka iki. Kita lihat pusaka lagi. Soale ini ada pusaka lagi. Jaman biyen sapa ae sing anu rene gak oleh dipek. Oh, iya, ten mriki pusakane bage. Iki jaman biyen ana gudange tempat. Tempat pusaka. Jadi biyen kan ditumpuk. Ditumpuk di anunane kene. Jejer-jejer ngono. Oh, iya rek. Gudang pusaka iki. Lho, pusaka tok. Pusakane. Neng jurune kono ya pusaka tok yo. Lho. Terus ditunggu anu arcakala. Ya penunggune arcakala. Oh, ini arcane kala. Lho, arcakala iki. Kira-kira lagi, kilo. Kilo arcane. Wah, iki. Berarti iki lho. Lah iki ya iso tumpuk-tumpuk. Iki lho rek. Putus nunggu kayak tangan bareng. Lho. Ya Allah, iki lho, Mbak. Lah ya iki. Pusakane, Mbak. Ya Allah, iki manggone nang kene iki biyen. Oh, apir iki watu lho rek, iso kaya ngene. Pusakane di kene iki. Pusaka iki wis dadi watu, pusakane ya dadi watu. Wis dadi watu saiki yo jaman biyen. Saiki wis dadi watu. Cara ngono dadi fosil. Sekitar ratusan tahun. Wis ratusan tahun. Lho, kaya tangan. Berarti mboten nenten sing saged mendhet pusaka ten mriki bage. Ya gak oleh to. Wis diman wis gak oleh. Ora wani. Wis ora wani. Ngame pusaka ning kene iki ora wani. Coba, Mbak. Naik lagi, Mbak. Rene ta? Nggih, lihat mriki saged. Saged. Saged kok, Mbak iso. Yeah. Berangkang kok. Tapi kalem-kalem berangkang lho. Nggih, yeah, kalem-kalem, kalem-kalem, Mbak. Ya. Lah iki. Iki munggahne. Nggih, coba.
Cek iki soalnya lunyu iki. Lunyu. Lunyu nak dreset. Oh, ora iso. Liyane Mbah Mun iso. Ora iso. Ora iso. Ya. Ya. Lah, kalem-kalem. Kalem ya. Terus naik kereta. Monggo, ayo. Ayo. Ah. Bangun rawan. Ya, Masya Allah. Ya. Ini tempat yang sangat luar biasa yang berada di hutan Jombang. Gudangnya pusaka ternyata di sini. Yo ana to. Kemelan, Mbah. Ana yo ana tong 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 iku. Oh, tong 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 ya. Nek kanggo anu niku. Oh. Biyen iki biyen mbok jamane biyen kang nganggo. Gong ngono kok. Gong ya. Ratu-ratu pandhe anu dung dung tung ya. Dung la iku. Oh. Iku wis kena. Lho, ya Allah ya Tuhan. Nah. Ternyata seperti ini bawahnya. Ini bener ya tempatnya pusaka-pusaka zaman dulu lah ini. Masih berbentuk lempengan. Nah ini pedang, ini sudah menjadi batu. Nah ini pedang. Oh, ini. Ternyata banyak pedang. Iya panjang ini. Terjepit batu. Ini yang kelihatan setengah meter. Ini pedang. Pedang lo kelihatan ya. Katanya banyak seperti itu tadi. Sangat angker sekali. Tempat ini tidak jarang ada orang yang tahu. Ini ditambah angker ngene iki sing angker ding luwe angker yo ning kene iki. Oh, angker bae. Angker bae. Yo angker iki kok. Makane gak enak sing wani njupuk pusaka ne bae. Iya, gak wani. Makane angker. Heeh, polane angker. Niku cak pusakane rek. Lha iki pedange iya. Ijik nempel karo batu. Ijik nancep iki pedange. Ya iku si anu suwi ya usiane iki ratusan tahun. Ratusan tahun saiki dadi batu. Kayak ngene. Lah iya pusaka. Ya Allah, pusaka.